Para pamirsa ngadepi wontenipun El Nino, kadang tani ing Sri Martani Piyungan sinengkuyung pemerintah kelurahan ugi sampun cecawis samukawisipun kalebet damel sumur ladang. Pemerintah numantar Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi ngemotaken supados sedaya pihak tansah siaga kangge ngadepi El Nino ingkang kadugi badhe tumatos ing wulan Agustus inggih September taun 2023 menika. El Nino saged mangaribawani tumadosing kekeringan ingkang liar, kalebet njalari wana kobongan sarta lahan, saengga ugi mangaribawani tumrap produksi pangan ingkang ginaaken angka inflasi. Wontenipun ewah-ewahan iklim jalaran kadayan El Nino, mangaribawani taneman saged risak kekirangan pasokan toya. Inggiling kelembaban hawa saged damel saya ngrembakaning omok. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika, sedaya pihak ugi sampun cecawis samukawisipun kalebet ing kalurahan Sri Martani Piyungan Bantul. Mulyono Lurah Sri Martani meratelaken bilih supados samangkenipun asiling tetanen saged sae. Pihakipun ugi sampun ngupiaken manika werni cara wiwit saking damel sumur ladang ingga Kumpotoyo. Kadang tani piyambak ugi sampun siaga jalaran ketimbang mati ngleh mending mati ragat. Nek persawahan iku dimatani mboten-mboten masalah karena apa niku sampun damel sumur ladang kalau di ten pegunungan niku pun gadah PAB sing sedaya kita buat kangge antisipasi kejadian-kejadian kemarau ingkang dawa. Dadi kula instruksikan kalian warga nek sik ten sabin untuk kangge irigasi niku anu ginakaken sumur ladang kalian pompa-pompa ingkang sampun wonten. Kadang tani tansah migatosaken komoditas olah tetanen sarta mrinata ngatur manajemen toya ingkang sae. Kajawi menika, kadang tani ugi kasuwun nikelaken pangginaning rabu organik.